Ana kanjeng resik-resik. Gus Slamet. Mbak Kira, jenengan nyapu. Nggih, Bu, nggih. Monggo, Bu. Sing nyapu sing resik nggih, mengke nek mboten resik didukani kalih juragane jenengan. Wah iki suweker campune kuwedi. Apik ah. Jambu gede. Gus Slamet bahaya ini. Ayo, apa kuwi? Musane menapa-napa. Ora apa-apa, ora apa-apa. Kowe nyolong jambune anu Pak Wigung to? Kene aku bagai. Aku ora dibagai, tak kandhake karo Pak Wigung kowe. Ayo, kene. Aku dibagai kene. Mboten. Damai. Kula bagai no. Hah? Kula bagai separo. Yo sithik ae. Separo. Alah sithik ae. Aku cot apa manis? Lho mbok rungu iki tak tangan. Ayo metekno aku dibagai separo. Ayo damai. Iya. Iki sampe dicek. Oh, sampai dibawa. Ojo dibuang ning tempat sampahku. Oh, Buang oke. ya kana. Iya. Tak bagi. Iya, separo lho, separo. Iya kok sik lho. Pokoke separo. Yo, separo. Kecut, apa manis? Sik kecut kaya umpe awake dhewe kecut. Heeh, separo. Iya, ngalah. Yo ngalah. Heeh. Sik. Ah. Ana wong lipat iki wis santai wae. Yo santai. Lah kepripo nek mboten santai? Sik. Nganu ki nek dicipise ngene iki, dicipise. Ana wong Nuwun. Oh nek legi barang. Heeh. Wah, manis ya? Yo, manis banget ya. Ah, nyemprot. Tapi ya kan tutup iki. Lah kudu dibuka meneh. Heeh. Oh, social distancing ora ada. Aja nidak-nidak. Oh, iya. Aku tak rada Idungmu semeter. Idune Gus Slamet nguncrat bahaya ya. Nah, kudu wes, raut aku engko. Semeter. Ayo, kudu semeter. Iya. Wis, Heeh. kon iki wae. Iki aku iki. Oke dhewe. Aku separo setitik. Seprapat. Lah iya aku ngono oke dhewe. Lah, Ora ndak penting lho. Lho tak bagi. lah iki isi. Iki ditandur, ya Ah. sepukul, ya, awak akeh pengen kabeh. Oh nggih, matur nuwun. Ya. Yo. Lah, bismillahirrahmanirrahim. Ya kayak dikulai juga kan. Aku tak kuliah. Iya. Heeh, gak mulia ya. Ya. Kok juragane muring-muring. Kasar ngomong-ngomong wis Ora, wis dipangan jambune. Wis ana lek bali. Ya. Ya. Tapi Bu, Nggih, dadah. Mengke nek kon nyapu larang. Mengke aku kan diparingi minum. sik guys, baterainya tak copotin sik guys. Oh, nggih. Baterainya. Lah.